Ngontar jaman kuno iki lele. Tenan iki iso glindeng dhewe. Delan rodane. Iki durung tak dempol, durung tak cet. Iya, kok api. Api dasi barang ora ana kacane iki lho. Bodine barang oh jentit buri. Ceper jenenge iki le. Nek burine pendek ngene iki. Ceper. Ceper jenenge iki. Oh, iso glindeng. Api. Api. Iki, kuat iki ya. Walah nek kuat bab kuat ngene bi ora maido kuwate. Tenan iki. Delan iki kemburi. Oh, ndase ya api. Wong arep. Lha apa iku ndase kok koyo enek iku tebenge. Lho, jaman kuna kan koyo manuk iku walang kae, manuk walang ngono kae. Lho. Kuat rene. Kuat iki. Putune seneng tenan iki. Yo go, yo mlaku dhewe. Go. Ayo pi ayo. Telan. Jan ketiga aku ngene iki yo. Yo montor ke api ngene iki yo. Yo. Iki Mbah Soe seneng iki go. Lah sing duwe komponen gak goleki. Alah kuwi. Hei, sasis iki jenenge, Pak. Sasis iki. Yo. Bahane iki pelenge iki mang bahane gurung enek iki mang. Bahane, Pak. Bahane. Bahane durung enek iki mang. Iki lagi peleng iki mau. Nah. Loh. Loh, ya api kene. Kandani kok. Iki dikasihna putuku no. Loh, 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 loh. Loh, kuate. Loh, loh. Duduk nang mana, duduk mana. Loh, kuate tenan to kandani kok. Wah, dan. Angel, angel. Tenan nek ngene iki bab ngene iki angel lho Mbah So gawe ngene iki. Kowe gawe ngene iki perang dino kuwi. Gak ono rek ngono iki. Lha lho. Lho, barange ngene wis sasise kuwate ngono biyo-biyo. Masalah. Iki iso engko geger apa to iki, Pan? Dalah iki sing duwe arep sing komponen iki gak golek iki yo. Lho, ngelek putune njaluk iki apa terus ngelek putune njaluk iki. Bareng ngene iki lho. Go, gak lucune ngene lho kok iso njedhet nyarep gara buri bareng lho. Eh, sangel-angel. Wis.